Assalamualaikum. Astagfirullah, godaanku akeh men. Monggo mbak. Monggo mbak. Monggo mbak. Monggo. Aduh piung. Sude, susu gede, susu. Kowe pengen susu sing luweh? Matur nuwun. Imanku rada kuat. Kayane. Sepurane, Mbak. Sepurane, Mbak. Sepurane. Enak. Dancuk. Lagi arep mlebu sekolah. Wis kesel. Monggo mbak. I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's